Niken Salindri. Ayo. Ayo ngatekon, Nduk. Nduk, ayo, Nduk. Nah, yes. Ayo. Kowe kudu iso merdekne lho, anom dijo kanggo iso. Pak Julian meneh iso. Niken Salindri. Niki niate rene nglipur masyarakat Karanganyar. Ken. Ken napa mawon purun. Wah. Artinya nyanyi. Ya. Saiki lagi dadi kembang lambe. Wah, sing penting ora kembang amben ya. Ya ora. Kembang lambe, tempatnya diomongne ning ngendi-ngendi lho. Terus Lindu iki getarane kalah karo suarane iki. Wah, saking dahsyate ya. Heeh. Dri. Ewang ngono to, Nduk. Dri iki aku urung tekan pelajaran Dri aku. Dri apa? Dri apa, Nduk? NDRY. Apa kuwi? Lho, lah iya Dri. Dri wero keceklok per huruf. Kowe aja mumetke wong tua lho kowe. Lah timbangane Dri ndak iso. Drias. Jare sampean pinter lho, tuwek lho. Uteke luwih mletik lho. Ken. Wis Kowe lek nyeluk garenge iki piye? Mbah. Anu lingguh we. Aku anggar kepethuk. Ndak masa ya arep tak celuk Kakang Mas, ya ndak pantes. Om. Mah toh. Oh mau gepeng. Omi harusnya beruang. Gagah perkosa. Kok tak kandhake gareng gepeng lho kowe. Ngono gareng iki gareng gepeng wis ana dhewe kok. Gareng jangan melihat fisik. Iya ndak melihat fisik kok Om, tapi kok ini omnya kok udah kisut. Ora iso golek penyanyi liya, Mas. Ora iso, wong sing dikersakne Pak Bupati Niken Salindri kok. Wong sampean ndak iso ngartekne Ndri kok, apa sampean iso ngartekne Dri Asmoro kamu membuat kecintaan pada pemirsa pada malam hari ini. Jadi kedatanganmu sudah dinanti-nanti. Niken Salindri ta wau. Ya. Sampeyan iso merdekne gareng ora? Dimas. Dimas e, Bro. Dimas. Ngarepe nek Dimas e lho. Heeh. Komplite Dimas Niken Salindri. Asine nek ngarepe neh Dimas. Dimas. Iki dino saiki isih sekolah ana ing SMA. Ya ora? Mas. SMA to? Mas. Masmu saiki ganti sapa meneh? Sore. Aku ora melu-melu lho kan. Biyen Mas Blessing. Nek saiki wis Mas Asli. Ora, aku ora takon perhiasan kok. Lah ya Mas to. Mas saiki sapa? Mas Gareng. Aku Gareng Semarang. Aku entuk kowe nyupetke nyawa apa? Aku mlaku ning supermarket karo iki sawang wong ngono ning ndas cekut. Lah ngopo? Lah iki koyo ngene jejer koyo ngene iki padha wae rembulan dirembeti tekek to, Mas. Ya ora to, sampean jejer aku ki kaya mbah karo putune. Oh terus ora ya dinggep pasangan ngono ya ora. Lah kuwi tekno kuwi ditakoni Mas saiki sapa ora ngaku. Ya jan ndak duwe Mas kok saiki ndak duwe pacar. Pak Yuliatmono ki duwe putra lho. Kira-kira kowe dipundhut putra mantu. Garek umure piro, Pak De? Lho sampean kagungan garwa kok ngawur. Wis rabi masa aku dadi bojone keloro lah ya gelem to aku. Lah kok ya gelem. Ya mah maksude. Iki wis sing gender iki ki. Ah mah. Iki mayar lho, iki kek suket priting kuwi. Patake wedhus. Tiwas senenge ra umum lho. Jenenge sapa ngerti ora sing gender? Sapa? Freddy. Sing jenenge kono dhewe no jane jenenge Fred. Freddie Mercury. Lah Mercury iki kudune putih, lah iki ireng kok. Lho lah kuwi mone ning kene kena srengenge kok. Kerep sapa mall. Dadi waduh, saiki umurmu pira to, Nduk? Kok wis gedhe? Saniki 16. 16 tahun. Nggih. Kepethuk Mbak Gareng biyen umur pira? Umur 8 tahun. Pertama kali munggah panggung iki ngomong aku. Weh ya. Loh, ya ndak. Sadurunge sampean sing ngomong ya malah Pak Kangko sik lho. Iya ning kuwi sing ngongkon aku. Alah. Ngaku-ngaku pansos. Pansos. Lah, aku kalah, aku bengi kalah. Karo iki karo kowe bengi iki kalah. Pokoke rokok sak pak. Iya.
Lah iki mbiyen aku wis sapa Kediri saka Blitar iki jek sakmene saiki dadi sakmene gedene kok. Lah ya apa cek semene mangi uncak apa piye. Kaya sik iki Nduk titip. Heeh. Angko mbok udut aja kene. Sik kono. Bojone sing gelem. Niken. Nggih. Iki wis dinteni piyai sakmene terutama panjenenganipun Bapak Yurat arep matur apa? Matur sembah nuwun kagem Bapak Yuliatmono dan juga masyarakat di Karanganyar Solo sampun nimbali Niken Salindri Ki Anom Dwijo Kangka sak rombongan matur sembah nuwun. Sampeyan melok grupe sapa? Aku pocokan. Matur sembah nuwun kagem Bapak Yuli. Ucapan Nduk ulang tahun beliau. Ulang tahun, selamat ulang tahun, semakin bertambahnya umur, mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Terus rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Sing penting sehat, selamat wilujeng, awet leh momong anak putune. Amin. Iki cerdase kaya ngono lho. Iki dongane bocah sing urung kakean dosa ki mandi. Oh iya, nek dongane wong sinten-sinten iki? Lah iki ndongake awake dhewe ora mandi kok. Ndongake wong liya. Ya, sampe ndek mau ndongakne Pak Yuliana berarti gak mandi. Lho aku ora ndongake, aku matur kok. Oh. Matur ki secara tidak langsung ya ndongake ning ora semata-mata ndongake. Ning aku ya ndongakne karo sampean ya Pak Di. Piye-piye, Nduk? Mugi sampeyan panjang yuswanipun. Amin ya Allah, amin. Ngene iki mame sing akeh ben ora dikira gareng apa tipes. Gareng tipes. Rumangsamu sapi apa sabone tipes ki? Tipes sih maksudnya sampean kurang gizi lho iki. Gizi buruk kuwi kan wi. Tambah aku lho deloken daging nek beda. Sik dadi yen awake kuru berarti lara-laranen. Urung karuan. Rumah sakit ki lho wong lemu akeh. Wi kelemon obesitas. Nah, berarti tidak harus yang kuru yang pesakitan. Tapi kan aku ndongakne sampean, aku kan gak berharap sampean sakit. Kan aku gur ngomong koyo. Oh, mulane ya angel ya. Heeh. Mula angel itu jodoh angel bocah iki. Lah ngopo? Omong kita halus ning matane tajem bocah iki. Iya. Iki aja ngono to. Kowe iki tenan, kowe iki tak gonta-gonta supaya dadi seniwati sing digdaya. Kowe kudu ndang duwe sisian. Mergo akeh codot-codot sing do ngeten. Ya codot-codot kan iso garek digua to. Nyapa lho njejal nggih sisian barang. Kowe ora ngene lho. Jalanilah hidup sesuai dengan usiamu. Wancine kowe pacaran. Kowe pacaran itu kalau sudah lulus SMA. Dengaren kok bener kowe. Aku garek kulina disakiti lho. Wah. Wes iki jujur meneh pengakuan bocah kuwi. Mula dhek jomblo saiki wis pokoke lepas, pokoke berkesenian, mengibarkan sayap, ya toh cita-citane digayo, nyenengke wong tuwa, nyenengke wong pirang-pirang ya. Nggih. Tapi ini berlian yang masih bisa digosok lebih mencorong lagi. Amin, pangestune Pak De. Wis berlian sing luar biasa bocah iki. Pangestune Pak De. Kowe kok iso nyuwara apik men iki turun sapa? Mungkin masyarakat atau penonton malam hari ini ingin tahu, kowe iso nyuwara nembang becik ki turunane sapa, Nduk? Turunane orang tua. Bapak apa ibu? Bapak. Bapakmu ki apa ya seniman? Nggih, sami kalih Om Kangko. Dalang. Nggih. Dalang sapa? Degleng. Ngapa ya kok dong guyu ya? Lho degleng kuwi edan miring. Heeh. Iya. Lho iya. Oh, ora apa-apa. Ning ora apa-apa kalau itu nama kepopuleran ya disandang ora masalah. Bapakku ki gendeng. Ojo sembrono bapak. Bapak kok digendeng-gendengke. Gendeng akan keseniannya. Makane nurun anak pinter kaya ngene iki. Gendeng akan apa jenenge tirakat. Ngono lho Pak De. Ora terus gendeng sinteng ngono ora. Tirakat iki tegese tirakat. Tirakat iki gelem melek bengi, gelem soro masa mudane, terus gelem munggah, gelem bertapa demi anak-anake ngono lho Pak De. Oh, dadi ngloro awak supaya anake mukti, pinter, buktine kebukti. Iya.
Pinter tenan iki bocah iki pinter tenan. Heeh. Iki swara apa wis dilakoni kabeh dheweke. Heeh, suara apa jajal? Oh, nyuarani tanggane wis nganti do minggat kok. Ya, wis kowe tak lem pokoke bengi iki. Ya ta? Suwun ya Pak. Ya, aja lali engko rokoke ya. Ya, sampe nek ganteng men to. Alah, mesti ngono wae. Gantengne lek ora jajar aku. Jajar wedhus. Ayo nyanyi Pak De. Sing penyanyi kowe kok ngejak aku nyanyi. Agen bawa wis sampean sing mendampingi. Nek enek salahe sama sing benerke selaku dadi senior. Oke. Keo. Apa diaturke penjane Pak Haji Juliat Monono Cahyu. Apa, Dok? Nggih, napa niki bawane? Nah niki pamundhute wonten. Nah pamundhut tak. Oh, iki aku mau dititipi salam. Salam saking PWKT Batam Romo. Nggih, sampun dipun aturaken kula. Nggih, PWKT. Assalamualaikum Batam. Bapak Suyoto Atmo Prabowo SPD MM, Ketua Umum Relawan Maju Tak Gentar Wonogiri. Nyuwun podang kuning kalian tombo kangen dipun jaipongaken. Nggih, katur dumateng Bapak Dr. Andes Haji Juliat Mono SHMM kanthi atur sugeng ambal warsa mugi tansah pinaringan sehat, murah rezeki saha panjang yuswa kanthi barokah amin. Nggih, iki podang kuning karo anu no. Ayo sing arep maturke sing endi manut? Wedang kuning? Podang kuning. Nggih. Ya, Bapak heeh. Enek Ana duwite, apa, Nduk? Kan enek duwite. Mboten Pak, mboten Pak. Lho iki lah sing nembang awakmu e. Aku engko dosa lek nganti nampa. Wong sing lakoni lagu kuwi awakmu. Ya. Tanpa nono jikuken iki lak ana kotak masjid. Ya, ya. Ah, Tapi engko lek medun balekke ya. Lho kan sebagai bukti di atas panggung. kowe ketoke ayu, petukmu koyo Bang Didil. Ya men anake wong Cina iki kudu nganu. Cina. Kudu Ya medhit. bener. Lah dibawani Nduk sayang. Heeh. Nadyan ngono kae. Nadyan wujud temong paksi. Ini juga permintaan dari Pak Lurah Jati, nggih. Sing dalu Mas Kangkong nggih nderek bingah Mangayu Bagjo Ambal Warsa. Kaping 58 Bapak Bupati Sepuh, Bapak Dr. Haji Juliat Mono nggih panjang umur sehat selalu, request podang kuning nggih. Iki uga bundamu ya mirsani Nduk Cahyu. Nggih, Bunda Santi. Santi. Nah, ya, Mas. Aku biyen kok ya kesusu lahir ngopo. Sinten saiki ayu-ayu ngene. Lah iya. Disiken nek mung lahir. Heeh, kasihan. Nyapa ya lek emange laire bareng. Lho lah ya kan Sampeyan selevel gelem ye laire bareng mbek aku ning rahime ibuku. Kembar no kita malian. Mau sumuk. Sak weteng wong loro sumuk. Sumuk. Angger dileboni sekak gelem aku. Lah terus Ning jero sekak. Ning tenan suarane luar biasa. Banter bantas. Tur iki mendina ora tau leren lho. Suarane kok ya iso utuh kaya ngono ya. Jamune apa ta, Nak Cahyu? Lho kula mawon nggih gumun kok. Lho, piye ta iki? Sing lakoni dhewe yang gumun. Lah niki wae kula sakit asine minum antangin terus. Niki santene kan telas to asine, Pak. Kaya ngono ki entek. Heeh. Lho kepiye to ki lagi Engko enten ana metitku. Kok nek mesti kesleo. Oh, ada saya, jangan khawatir. Saya sebagai dewa penolongmu dikala kamu sengsara. Alah. Berpelukan. Mah, iki di streaming kok bojoku nonton, Mbah. Nyapa lho bojone sampean lho wis tak anggap mbahku dhewe yo an. Wo, entuk to mbahe meluk karo putune ya entuk to. Entuk lho. Saiki iki akeh lho peristiwa mbahe gelem karo cah nom iki akeh. Heeh, Mbah Sugiono ya. Lah kan berarti mbahe sing gragas. Heeh. Ya sing nom kuwi sing gragas. Lah kan aku emah. Oh, emah ta? Emah. Oh iya, yang ngono aku sing nyedak. Akeh wong sing kepengin ngene. Iya.
Ambune sampean kok nganu ya, Dik. Kucut. Sangit to. Mau dadane cedak kompor kok, Nduk. Remason. Geliga remason. Koyok. GPU. Ora aku ki gareng apa tukang pijet. Halo asmanis nyang sam Nduk, Cahayu. Nggih. Iki lho. Helm. Tak titeni. Ibumu lho. Ibumu WA karo Pak Kangko. Kula nggih mirsani saking griya streaming. Ibu. Ya Allah, niki ibuku lho. Ibumu. Ibu Wiwin. Iya Bu Ya Wiwin. ampun. Heeh. Ya ampun, disapa dulu dong, disapa dulu. Sapanan kan anake. Nduk, Ibu kandung. ibu kan Ibu iki kan. delok. Iki lho. Bang wis nagih iki lho. Iya toh. Loh, iki aku ora guyon ora anu iki tenanan iki. Kebanggaan seorang ibu ketika anaknya tampil dan dilihat oleh orang banyak. Oh, Iki wong tua bangga ibu iki. Ibu Ewi. Wah. Niki kula ningali saking streaming. Lho ya niki di sawang ditonton ibune seneng. Seneng. Aku tonton bojoku malah sedih lho. Lah apa? Ora iso bebas toh. Oh, kok ora perkara bebas malah diculke. Engko mesti tekan omah sesuk-esuk ki ndi? Ngono. Dana. Ya dana. Salam hormat karo Bu Wiwin. Sing nglairke Nduk Niken. Luar biasa. Sugeng midhangetaken swantenipun Kang Putra. Iki lho. Salam ibumu to, Nduk. Cahayu. Nggih, sugeng dalu, Mama. Mama. Iya no. Gimana sih? Lu mah. Lah anu Mbah Gareng iki lek nyeluk bojone ya Mah. Lah ta Timah jenenge. Oh tenan kok. Aku tau ndang mai jawabane ra enak. Mah, Mama rene ora ngekeki dit kok Mama. Minggat tok. Lek tenan tapi ya zaman sekarang itu sudah logis kalau anak seperti dia manggil Iya. Mama. Iya, Mama sedang hamil. Oh iya. 6 bulan, makanya ndak bisa ikut. Oh, sing biasanya ngawal dadi ra iso ngawal. Iya. Ya. Ya didoakan semoga sehat selalu Mama. Nggih. Maafkan Niken ndak bisa pulang seminggu ini karena Niken masih bekerja. Aduh, ya ngono iki anake. Wong tuwane sing ning omah ora banggane ora jamaah. Asine mamah kuwi kangen lho dembe aku. Lho aja meneh kok mamahmu aku kangen kok. Mosok to? Kangen karo Niken? Hah? Cium sik nek. Aja dagangan ki dagangan. Iki rusak kabeh. Ngapa lho wajahe sampean celonenge putih gek ra padha lho iki ra matching lho karo kulite sampean iki. Ayo Kudune ngene iki wedake iki sing padha karo kulit. Yen iki terus awak putih kabeh kok dareki kebo Surama kebo putih iki lho wong. Tenan aku kangen suaramu. Lanjutkan. Tekan ngendi mau? Apa ki? Dum-duman apa ki? Iki lho enek surat. Wong Nggih. karo bojone kono kene kok surat-suratan ngopo to kowe? Yo kalek WA kan iki nggih maca WA liyane. Pa, I love you. I love you too. Ora. Ketoke kangko muni alif you ngono kok takhayul. Ngerti lek aku ora tau iso harmoni apa jenenge romantis karo bojoku. Ora iso aku romantis, butuhe yo. Ora iso kok. Oh, aku kaya wis tau critani bojomu kok. Piye? Nduk, bojomu kae njaluk piye? Ayo ngono kae Mas, teko mlebu kamar. Ayo, njuk. Ngono kae. Ya gelem ki ya. Ya buktine dadi telu ya. Heeh, iya. Iki sing jenenge bojo setia. Sok golek bojo tipene kaya Mas Kangko. Nggih. Setia. Setia. Reksona setia setiap saat. Wah, lho piye to? Aku lah sing dituntun Mas Gareng. Kuwi enek piwulangane wong Jawa dhisik. Jika kamu di jalan melihat orang cantik, kamu langsung pulang, pandang istrimu. Nah, aku tahu praktekke ning nggon ngendi Singosaren iki nek wong ayu setengah Cina, cantik. Aku kelingan tembung kuwi. Langsung aku ke Singosaren, balik ning omah, tak sawang bojoku. Jebule ayu sing ning Singosaren mau. Piye to, Pak? Lho tenan jujur kok. Jujur ki ya ento. Aku ngono kuwi nek pama dadi buduwi. Aku pama dadi buduwi ngono kuwi ngadeg langsung malah krek tenan. Tenan pancen. Sakit hatinya sebagai Omonganmu wanita. kaya ngono ki sithik ning padha.
Lah piye? Wong yo ayu tenan kok ning Pancen Singosari. wong lanang-lanang ki ngono ya penyakite. Mata keranjang. Sama semuanya itu sama-sama menyakitkan hati. Tidak, kalau wanita itu cukup satu. Jadi kalau lelaki itu pasti senengnya bukan hanya di istri saja, pasti ada yang lainnya. Beda kalau sama istri itu kalau tanpa suami itu tidak bisa hidup. Dong ora. Keliru. Suami Mana ditunggoki ambek bojone gak gelem. Terus jarene istrinya itu minta-minta uang. Ya jelas. Istri tanpa suami nggak bisa Hidup. Loh justru suami tanpa istri ora iso tangi. Suami tanpa Urung istri. oh, urung gadok kowe. Radong, dhek bingung. Urung dong. Aku kan sekarang sudah pegangan hidup. Iya. Pegangan hidup ya apa? Yo kalau nggak dipegang nggak hidup aku. Apanya? Yo wis nembang meneh. Ises. Cah pinter biasanya orang ngerti takon terus lho kene kan. Cah cerdas kok. Ora. Kudu iso nyetok. Mengko tak WA ya. Mah, Iku ngopo to bocah iki? melarat Pak De. Sok meneh dipaku. Ya masa ngarep dipaku sak bokonge terus nek ngengek piye? Ya kaya ngono ki lho. Ayo Freddy, pira? Nonan Goleki si podang pito. Mas tak dudui. ngopo? Pembunangmu sing cekel bunang ki lho. Ngopo? Lu nonton nikah iki karo Songgowang, iki mesti pikirane kaya ngopo kae. Iya. Kalau Bayangkan bayangke ya. Anjir bener kok. Wis rasa dipikir banget stroke le. Iya. Heeh. Aku ya mung demak-demek tok. Iba bunga ing atiku. Aja meneh kok pengrawitku sing kedanan karo Niken. Mas Gareng, Sinten? anakku ragil lho, Adika iki lho. Iki yo kedanan karo Niken ndak umum. Iki. Iya. Oh ya ta le. Heeh. Kowe seneng karo Mbak Niken? Seneng to, Mbak Niken. Arep duet karo Mbak Niken, lagune apa? Mendem wedokan. Wah, Ngomong temedoan. Isin, aku nanti mau duet sama Mbak Niken. Wow lho sampun nangis. Nangis piye? Nangis teng ngisor nyuwun kalih kula teng mriki. Lah iya, heeh, tumungi mbuh nom tuwek. Lanang wedok kedanan kabeh. Sore iki wis diadan mlitit nganggo blangkon kacamata ireng jan kaya pawang udan lho. Iya. Jan anakku iso kedanan karo Niken Salindri. Ya. Ya. Yoga kowe nek sing kedanan lagi yogaku. Oh. Sehat. Oh, sakit. Nano ya. Bar diujat terus lara. Sopo? Lah nggih. Lah iya. Mboten ngertos. Enek bar diujat terus lara ngenes, darah tinggi gitu. Ora mangkat. Iya. Gantine enek anu sapa jenenge kan? Sinten? Gantine kalau jenenge Digluk kae lho, Eria kae. Ora iso noleh, mergo gulune dipantek karo nggon tengah. Iya. Nyanding bisa dadi tamba
digarap dangdut, yang kedua digarap samboyo. Ciri khasnya ini Ken Salindri saka Kediri Ken. Betul. Muncul di alun-alun Karanganyar. Ayo Pak De. Ya. Kudu iso ngladeni jogete Salindri lho. Oh, iya. Sampeyan dadi celeng apa dadi barengan? Jaran apa? Celeng. Ditumpaki ra? Ndak. Hah? Enggak ditumpaki, didoni. Oh, jaran kok didoni. Ya ditumpaki kok. Heeh, guys, penggemar-penggemarmu wis luar biasa do rawuh kabeh iki Mbak Niken. Nggih, alhamdulillah. Ya apa jenenge penggemarmu jenenge Sanidi apa? Sanidi. Sanidi kae Mbak sapa mung Solo ki Mbak Ket sore ketemu karo aku. Sanidi apa? Sanidi itu sahabat Niken Salindri. Nih itu Mbak Rini Solo, Mbak Rini Solo itu ki. Agni. Ya. Wah, penggemarmu tekan ngendi-ngendi ya, Ken? Aja tekan Agni apa? Apa kuwi? Wis ayo, Pak. Ya. Oh, apa Kok naruh dhewe Wong tuwek rasah melu-melu. brosing. Iki urusane cah nom, ya kan ya? Wong tuwek ora kentek melu-melu. Aku ora melu-melu kok. Aku melu-melu dheweke dihujat aku kok. Aku ra melu aku tinggalan besok. Ya. Yo, kaya apa? Digarap langsung dangdut, yang kedua digarap Samboyo Putra. Yuk. dari Taiwan. Terima kasih. Ayo Mas Gale.
Ngut. Penampilan Niken Salindri selama ini bersama Dwi Jolaras Indonesia yang paling dahsyat adalah malam hari ini di alun-alun Karanganyar. Tepuk tangan. Luar biasa. Dahsyat sekali. Nganggo korban. Korbannya siapa? Dadak merak kerja tak cokot ana dom bundele. Dipangan sisan. Wong dadi ki jare wesi kolu. Itu cangkemnya terluka. Ono wong laras cangkem-cangkem ki. Enggak kan aku enggak bilang cangkemmu. Makane aku tak cokot tak cerkit-cerkit apa jebule ana dom bundele. Ampun. Kok enggak kelek ya? Lagi iki lho sinden kok saka-saka untu nganggo dom bundel.